Ini kalau terangkan ya, terus kabeh ulama niku ijma ya. Ayat-ayat tentang ceritane Nabi Musa niku mlebu teng kategori dalailun nubuwah. Jadi kalau baleni malih ya, ayat-ayat tentang Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus Nabi Nuh niku mlebu teng napa dalailun nubuwah. Jadi bukti Nabi Muhammad itu beliau perso masa lalu tidak lewat buku karena beliau ummi tidak bisa baca. Juga tidak lewat guru karena beliau gak tahu ngaji. Jadi ciri utama Nabi itu kedah ummi itu keibu-ibuan, maknanya layak krok walayak krok walayak. Ya ora iso maca ya ora iso nulis. Tapi khusus kanggo Kanjeng Nabi ini ora iso maca ora iso nulis itu dadi sifat sempurna. Nah kanggo sampean ya roh dhewe wong ora iso nulis, ora iso maca. Ini penting kula aturaken karena nanti di akhir-akhir juz 20 mulai tengah niku pangeran ngendikan wa ma kunta bijani bil hurbi Muhammad kowe kok iso cerita Musa padahal pas iku kowe ra nyekseni. Jadi kalau baleni malih niki penting ya. Dados wonten kok edah ngeten. Pokoke wong nak iman tenan niku ka anna ra'yu ainin. Seakan-akan kejadian masa lalu itu dilihat secara langsung. Saiki Nabi Musa ning gone Madian. Madian itu saniki rata-rata ulama dan ini Jordan. Nabi Musa tiyang Mesir keplayu di napa Jordan. Saniki tok kono dekne ngerti cah wedok sing antri. Bariku ditulung terus diskusi mbek Nabi Syuaib. Mestine pertanyaane cara kowe cangkem elek ning Nabi Muhammad, kowe apa dhewe, Mat? Paham ya? Kowe apa roh? Kok iso cerita nganti ngono? Roh cerita detaile jlimet. Sebab itu ciri khas agama ini harus berkompromi dengan rabi-rabi Yahudi atau pendeta-pendeta Nasrani. Mergo untuk menguji kebenaran secara objektif, cerita itu harus ada di Taurat atau ada di Injil. Mulane disebut musaddiqal lima baina ya. Iki rumono tenan. Mulane syaratnya dadi wong alim kadang ya kudu mukasafah sithik-sithik. Aja kowe wong alim ora tau napa mukasafah ya ora pati ngalim, perkarane nek ora mukasafah ke dites repot. Sehingga tiang-tiang Yahudi itu nak takok Nabi Muhammad itu lucu. Mat, aku di 5 pertanyaan. Sing roh itu mesti Nabi. Utawa aurajulun aurajulani. Sak Madinah sing roh wong loro. Jadi Nabi ambek aku ya. Yo dites. Dan Nabi yo nate salah, artinya salahin Nabi. Saking pedene berkali-kali tiap ono pertanyaan yo diwarai malaikat Jibril, Nabi ngendikan saunabbiu kagodan. Sesuk tak critani kene. Mergo Nabi sangat yakin engko dalu anggere dekne iskal, beliau iskal mesti ditantangi Jibril. Jibril sesuai Jibril ora teko, meneng Yahudi. Nganti sak wulan kila iku ora teko. Mbok gara-gara Nabi salah ngendikan ora muni insya. Ini kok akhirnya Nabi ditakoki sa'al tukaan rajulin yamlikul masyriq wal maghrib. Kowe tak takoki ana wong lanang sing dhisik nguasai wetan, nguasai kulon. Sono anak napa 7 pemuda sing nginep utawa berlari ning gua. Nabi ngendikan saunab bi ukabodan. Akhirnya bareng Nabi selama sekali terus ditegur pangeran wala taqulan ali syai'in inni fa'ilun dzalika bodan illa yasha. Terus Nabi mulai diterangno Jibril lewat wahyune Allah wa yas'alunaka angdil qarna. Tu sa'atu alaikum minhu nawa dzikra. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa. Fa'at ba'an apa? Sababa. Mulane kula niku bolak-balik ngaji teng pundi-pundi matur. Wong ora oleh gedhe wong Yahudi wong Nasrani nemen-nemen. Dalam konteks samawi. Saya ulang lagi dalam konteks samawi. Ora dalam konteks pilkada, paham ya. Ora mau salah paham gitu. Ora dalam konteks pilgub ya, dalam konteks napa? Sama. Mergo piye-piye Quran iki diuji kebenaran adalah tingkat kecocokane mbek Taurat mbek Injil. Ternyata persis tenan. Ning gone Yahudi Musa ya nabi, Nabi Syuaib ya nabi. Ning gone silsilah Yahudi ya ana istilah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad keyakinane ya Ismail bin Ibrahim. Nak wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus mulai dadi wong barat daran Ishak dadi Ishak. Ada wong barat sing pinter-pinter mergo tafaul mbek Nabi, misale wong pinter listrik apa Ishak Newton, itu tulisannya ya Ishak. Macane napa? Ishak. Ishak Newton.
Wong pinter-pinter misalnya jenenge Brahmana Brahman. Mereka niru Nabi sinten? Ibrahim. Wong pinter bal-balan jenenge Jibril Batistuta. Terus dadi ilat ngono dadi Gabriel Batistuta. Nah di Arab ya Pak tulisannya nggih napa? Jibril. Wong ceknya Islam jenenge Hasbullah. Wong ceknya maca Kasbulatok, napa? Kasbulatok. Bareng ditulis Arab Hasbullah. Bapake Zidan jenakno anake Zainuddin Yazid Zidan. Wong Prancis ra iso maca diwaca Zidanin Zidan. Tulisan Arabe ya Yazid Zainuddin. Dadi kudu ro. Zaman Spanyol iku ditau dadi negara Islam 100 tahun. Kota paling barokah niku yo sing gone Al-Barkah niku. Mulane tulisane sing nganggo Al-Barkah. Mulane menangan Al-Barkah iku perkarane iku kunane kuno niku. Lho nggih. Kula niku gadah kitab zaman Spanyol ku negara napa? Islam. Ya tulisane yo Al-Barkah. Suwe-suwe dijangkek Al-Barkah. Dadi tulisane yo akeh sing Arab. Istana Al-Hamra niku tulisane Arab Al-Hamra, mergo istana merah Al-Hamra. Ha ambek Indonesia diwaca ha akhire Al-Qurtubi iku Kurtuba. Kurtuba iku napa jenenge? Granada. Granada dadi Kurtuba. Ulama sufi jenenge Asy-Syibli. Iku tak delok ning gone peta dunia ejaan latine iku Saifillah. Kena ilat Arab napa? Asy-Syibli. Ilat Spanyol. Ora tau mikir ngono, ora ulama. Dadi ora ulama ora tau mikir, penak pokoke penak ngono. Ora ulama iku penak. Dadi jeneng-jeneng ninggalo jeneng Islam ora iso. Misale kok David Beckham, tulisan Arab udah Dawud nak barat muni David. John niku Yahya. Transliterasi Yahya dadi napa? John. Dadi agama samawi ya telu iku Yahudi, Nasrani, Islam. Terus kemudian ana masalah-masalah takhrif. Takhrif itu memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi ya ora kabeh, dawuh Allah yuharrifunal kalimah amma wadi. Sebagian dirubah tapi ya ora kabeh. Iki rumono. Nah, di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail. Sampai so nyeritakno putune Nabi Syuaib loro mlaku kena angin, terus Nabi Musa rontok wedi maksiat, wedi tenan wong Nabi. Terus ngongkon sing wedok liwat napa? Guri. Bariku ketemu bapake. Ketika ape dikai upah Nabi Musa ngendikan, kita ini orang terhormat, kalau ngamal baik tidak ingin minta upah. Dari Nabi Syuaib kita juga orang terhormat, ra ono kamuse tamu dimbarno. Lha wong kok nganti roh crita ngono iku nabi ta nabi. Nah, wong riyen dereng enten percetakan. Dadi agar ngono mesti mergo wahyu. Lha mesti disebut engko ning guri-guri wa ma kunta bijani bil qurbi. Saterusé wa ma kunta bijani bitur wa ma kunta fawiyan fi ahli napa Madyan. Itu diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madyan, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh. Ya mergo dikandani pangeran. Jadi anggere roe nabi mergo dikandani pangeran. Mergo nabi layak krok layak. Tapi Allah nyimpen wong Yahudi sebagai dokumenter. Wong Yahudi itu tukang dokumen. Engko dene lak ngecek Muhammad nabi ta ora iku dicek nek ditakoki jawabane padha ya nabi nek ora ya ora. Lane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi. Iku ning ayat kul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul apa? Kita. Niku tiyang Yahudi. Akhirnya cuma Islam dikatakan. Lalu kalau sering ditanggleti ya, kalau bolak-balik matur. Israel sing saiki, iku Israel berdua, iku ora mesti turunannya Nabi Ibrahim. Kalau bolak-balik fatwa, tong putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel. Tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika. Mungkin kayak wong Indonesia nama Nggonrono jenenge nggih wong. Nah, Israel yang dimaksud Quran itu genetik. Mulane disebut ya Bani Israel. Ya Bani itu anak turun. Nah, saya sama tak bedai. Ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Medina apa di Palestina? Di Medina. Mergo wong Medina sebagian turunane Israel. Disebut ya Bani Israel. Mergo sing darani Yahudi napa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Yahuda itu tidak nama agama, nama silsilah keturunan dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Penting diingatkan. Jadi nak Israel ini saiki yo mbo. Ya sebagian mungkin yo, sebagian yo. Kowe nak sugih terus investasi ning kono iso KTP Israel jenenge nggih wong napa? Israel. Tapi mboten Bani Israel.
Iku pentingnya ngaji. Jadi di sana, lha iku tiang-tiang Yahudi nganti sakniki ya akeh sing ngerti kebenaran Islam mergo diitung. Nggih diitung. Diitung misale ngeten nggih, rungokno nggih. Nabi ku ora iso mikir, mergo nabi ku syaratnya ummi. Ora oleh nabi mikir. Wahyu kudu. Nah nabi mikir engko ora kakean otak-atik. Jadi syaratnya nabi kudu lugu ummi ku layak kro. Tapi pinter. Nabi ora mikir kan terus goblok. Lah aneh nabi ku sana didesain aneh, fisiknya ora mikir tapi pinter. Ora maca tapi pinter. Ya ora nulis tapi pinter. Ya angel tenan. Misal sampean tak kita bedheki. Nabi itu ditakoki wong kafir, dhisik iku wong Yahudi Mas. Dhisik iku ana pemuda jumlah iku 7. Sing ke-8 iku anjing. Iku critane piye, Mas? Hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Niku Quran marahi. Wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdadidis. Ashabul kahfi iku turu ning gua iku 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdadu disa. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 300 tahun. Tapi sing 9 iki wasdadu plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun Samsiah 100 tahun iku berarti padha karo Hijriyah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti Hijriyahe luweh 9 tahun. Mergo setiap tahun iku Hijriyah nyalip Masihiyah iku 10 hari, berapa. Pokoknya enggak sampai pinter 11 hari. Ya logikanya gampang. Kalau saiki kan tanggal sik kembar. Niki pun kembar napa pun betul. Apa mulai gitu. Niki sik kembar iki. Engko mesti keselip, mesti menang Hijriyah. Mergo Hijriyah iso 29 bar. Masehi sering 30, sering 31. Hijriyah ora iso 31. 29 sering. Kan iso dilogika anak Hijriah sering 29 ora tau 31 berarti selisihnya mun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum 31, Hijriah 29 berarti selisih pinten? 2. Lah iku pokoknya per 100 tahun selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun itu wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdadu bisa. Jadi kayak kudu ngaji, itu pentingnya ngaji. Kaji Nabi orang mikir, tapi iso. Gak angel tenan, orang mikir kok. Nah, sampean mikir, kangelan wis salah. Wong ora Nabi. Tapi kudu bangga, orang Nabi kok yo bener. Wis biasa wae nek salah itu. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi data kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi data kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata